Ora usah mikir macam-macam. Wis saniki nu paham wis macam-macam. Terus dua paham ini menjadi kelompok besar. Yang satu disebut ahli sunnah yang takwil, yang satu disebut ahli sunnah yang tafwid. Takwil itu semua sifat Allah yang ada di Al-Quran ditakwil, dianalisis supaya Allah itu tetap mukhalafatul hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Tapi kalau menurut faham Ahmad bin Hambal yang diikuti Ibnu Taimiyah, kemudian jadi tren ulama Wahabi, itu ditafwid. Ya ditafwid itu misalnya yadullah fauqa aidihim, utawi tangane Allah sak dhuwure tangane wong akeh. Berarti Allah di tangan, ya tapi ra koyo tangan, wis ngono terus pokoknya. Karena ayat seperti itu tuh saking banyaknya, saking nopo? Banyak. Ya sudah seperti itu. Tapi kita yakin nak tangannya Allah ora kaya tangan. Mergo tangan wis dadi bahasa dari Imam Syafi'i. Tangan wis dadi bahasa. Dadi ora kudu tangan yang bentuk fisik sing mbok mangan iku mboten. Misalnya tangan-tangan raja, maknane ya kekuasaan raja. Misalnya lempar batu sembunyi tangan. Mau tangan bisa disembunyikan, disembunyikan ning ndi. Pokoknya wong ora tanggung jawab jenenge lempar batu sembunyi tangan. Mau nek dadi bahasa iku wis ora ono maknane. Ya, makanya teorinya Imam Syafi'i itu sederhana. Sesuatu yang sudah menjadi bahasa itu ora perlu ono maknane, pokoke ngono. Pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Ya pokoke ya pokoke. Kalau beri beberapa contoh. Kalau ada kasus di Wonokromo, kemudian intelijen di Jakarta tahu. Bahasanya kan kasus di Wonokromo di Bantul diketahui oleh Jakarta. Terus kita takok, diketahui nganggo apa? Ya nganggo moto. Mosok Jakarta iso delok. Ya diketahui maknane roh, nggo rohe nganggo apa pokoknya diketahui kok takoki kudu nganggo. Jadi kadang-kadang wong itu terlalu banyak khayal, diketahui, tahu itu harus pakai alat, alat itu mata. Kalau jauh berarti nggak tahu, yo kasus maknane Quran nganggo ngono ya dan bareng jadi tapi mau apa edan wae aja. Ya apa edan wae kok aja. Dia sudah seperti itu. Ya kalau orang jalan kayak haji jare dawuhe Pangeran ya ngoten. Syaratnya haji mlaku maring Baitullah. Wong numpak mobil ya jenenge mlaku. Terus kowe apa Jumatan? Orang kalau ke Jumatan itu dihitung jalannya per jangkah saat ini. Nah numpak mobil piye itu? Ora ono jangkane. Berarti puterane rodo. Lha ora usah ngono, pokoke wong ngger mara masjid ku ono ganjarane. Senengane kok takok jelimet. Jadi agama itu tidak seperti itu. Makanya dari Imam Ghazali, wong memahami agama ojo bayangno koyo utek elek pating krentik terus akhirnya agama itu jadi ruwet. Ini kalau mau nyontokno bolak-balik. Kalau nyontokno bolak-balik dan saya sangat banyak belajar kitab fikih dan fatwanya seperti saya ini. Saya kan berkali-kali ngomong, sekarang imam itu di depan. Sof paling baik itu sof awal. Baru agak baik sof kedua, kurang baik lagi sof ketiga. Wonten sing ngusul, kula nu eling, pas ini saya masih rois satu, ada yang ngusul, "Gus, kalau sudah tahu yang baik sof awal, kenapa desain masjid itu memanjang? Harusnya selatan utara yang panjang supaya sof itu awal semua. Selama masjid itu memanjang ke timur, pasti ada sof dua dan tiga." Jadi cara dene masjid itu nyelirit ngalor ngidul. Ben kabeh sof iku awal. Bagaimanapun ada sof sani dan salis, sof 2 3 itu karena masjidnya didesain memungkinkan ada sof. Coba kalau didesain hanya satu sof memanjang selatan utara, pasti semuanya sof awal. Terus ada urutan dalam itu. Yang paling afdol yang an yaminil imam. Jadi yang kanannya imam lebih afdol ketimbang an yasaril imam. Berarti imamnya kon kok pol kidul. Selagi imam di tengah, Gus, tetap ada yang kiri. Ngapain afdol kabeh imamnya dakok pol kidul, biar semuanya an yaminil imam, semuanya sisi. Berarti imamnya pojok kidul, masjidnya selatan utara. Afdol kabeh, mergo saf awal kabeh عن يمين الإمام. Tapi agama maksudnya ora ngono iku. Soalnya tak takoki, lah nek ngono paling afdol di. Nek wis didesain masjid ngono paling afdol, sing paling parek ya kono rubet imam ya. Agama itu tidak seperti itu. Mana ketika Nabi هلك المتنطعون، هلك المتنطعون. Orang yang memperjeli dalam agama itu rusak. Maka itu dijerok-jerok, no agama itu dijerok-jerok. Itu jadi bulat. Saking kuatir Allah itu gak nempat terus sampai darani Allah ning dhuwur gak gelem. Ojo darani Allah ning langit, kok darani Allah di tempat. Padahal sama-sama punya resiko, kayak darani Allah di mana-mana, kok cilik darani Allah itu banyak. Sama-sama punya resiko. Makanya kita dilatih Tuhan nyifati Allah rasah bahas ngono-ngono. Pokoknya Allah yang ngasih rezeki kamu, Allah yang menciptakan langit bumi, Allah sing khalaqa ngene, sing جعل ngene yang seperti itu. Makanya kalau di sanad sangi bapak, bapak didhawuhi guru-guru ini. Nur kena nyifati Pangeran koyo apa nyifati dzate ning Quran. Wis ora usah neko-neko. Ini beliau ngeritik faham ilmu kalam. Ilmu kalam itu ilmu sing jelimet bahas Pangeran. Akhirnya tambah bulat, tambah nopo. Karena nggak dari tadi, nggak dari Allah nempat di atas. Akhirnya mau darani Allah di atas. Mereka menghindari kesannya Allah butuh tempat. Akhirnya terus Allah tidak butuh tempat. Allah nggak di tempat. Lah lalu di mana? Ya nggak di mana-mana. Kadang ya di mana-mana. Bingung kabeh kan cilik kan sing ngaji tauhid kan. Nah, mulang kita cilik soe. Ya cuma ya Allah semaringi gawe langit bumi. Aja permen, kok permen ini rantok permen cah cilik-cilik. Mereka nak gawe langit bumi. Guru TK kan iso ngekei permen. Tapi nak nyifati Allah sing langit bumi. Apa guru TK bisa bikin langit dan bumi? Kan ra iso. Lah ya mau nak guru TK gerwani kan. Ayo minta sama bu guru terus dikasih permen. Berarti yang ada bu guru apa Allah? Yang ada bu guru. Nyatanya Allah tidak bisa kasih permen. Mulane contohnya aja permen. Allah sing gawe langit dan bumi. Nah, bu guru TK itu Allah berarti iso gawe langit bumi. Jadi rasah bahas apa? Permen. Bahaya ini. Ya napa? Bahaya. Dieling-eling ya, terus kula suwun sangat mengenalkan diri sendiri itu baik. Ya, jadi niru ada di Pangeran teng Quran itu mengenalkan zatnya nopo sendiri. Itu ada yang mengenalkan secara hakikat, ada yang mengenalkan secara tanazulat. Tanazulat wow, apa mengistilahkan dirinya إن تنصروا الله ينصركم. Jong kowe nak gelem nulungi aku, apa kowe tak tulungi. Kan aneh, wong Allah zat yang tidak butuh kok mengistilahkan dirinya kamu menolong Allah. من ذا الذي يقرض الله kamu ngutangi. Mana tidak apa-apa misalnya mau kiai diutang sithik-sithik ya apa-apa. Penting ojo akeh-akeh, penting ojo nglangkai asetnya. Nah, asetnya 10 juta ya utangnya piro mas pantes sih? 2 juta. Piro? 2 juta apa 9.900.000? Berarti susuk dong. Nggak cara fikih, yang penting utang itu nggak ngelebihi asetnya. Itu yang jelas boleh. Asal jangan sing percaya oleh lan ora sing percaya kan ya ora entuk. Ya rasah kuwatir Gus Pak kok ngolehno utang. Lah diolehno lah nek ora sing percaya tetep ora kasil. Dadi ora usah kuwatir. Masuk diolehno nek ora ono sing ora percaya kan wis. Karena tadi ya, kulon bolak-balik ngaji ngeten ben wong rasa suci. Nabi itu begitu antinya sama utang, tapi cara lahir Nabi itu ketika kapundhut itu punya tanggungan dengan Yahudi, meskipun dikai jaminan baju nopo. Ya sudah seperti itu. Nabi yang ngendikan syaratnya imam sing iso maca Fatihah ngene-ngene, tapi itu standar ideal يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله. فإن كانوا في القراءة سواء فأفقههم. Imam ku sing macane Quran paling bener. Nek wis padha Qur'ane padha bener sing paling alim fikih. Itu Nabi ngendikan dengan standar ideal, tapi Nabi dia nanti ngendikan صلوا خلف من قال لا إله إلا الله. Oke makmum sapa wae sing penting imame nglafadzno لا إله إلا الله. Jadi ana standar ideal, ana standar sosial. Ya urip nek iso mati ora usah diutang. Tapi kok ora diutang nang malah anak mati. Kathah yang goblok ngoten. Senin iku ora ana sing nggo tuku beras. Dekne mau utang. Mergo utang tanggungan beras. Lah, akhirnya anake dina Senin ra mangan gara-gara bapake wedi. Iki goblok ta zuhud? Sama tak takok, iku goblok apa zuhud? Goblok. Jadi ono zuhud, ono goblok. Mana jadi Imam Syafi'i, ono wong kok tasawuf. Iku mulai subuh jek waras, dhuhur wis وجدته أحمق. Engko dhuhur wis ahmak, uteke wis kumprung. Imam Syafi'i saking gedhe tasawuf jare. Wong kok tasawuf subuh, iku ora usah ngenteni ngasar, dhuhur وجدته أحمق. Dhuhur wis nopo? Kumprung, ahmak. Saking gedhe Imam Syafi'i ilmu tasawuf. Tapi tasawuf sing goblok ya. Wow, misalnya ono wong anti utang. Lho, anti utang yo oleh wong. Tapi kan terus misalnya anake Senin loro ora diobatno, mok perkara wedi utang. Jadi ku goblok apa hati-hati? Ya goblok, anak loro ora diperiksa mergo wedi. Imam Syafi'i itu mencontohkan sekian. Ya ora usah ngono, urip ora usah ngono. Pokoknya utang itu dihindari, pancen masalah. Tapi nek suwaye utang mergo ono darurat syar'an. Nah, kecuali ngene, Mustafa pe utang mergo biasane sarapan pizza ira sarapan utangan, nggo sarapan pizza. Ya iku gendeng jenenge, ora utang jenenge. Wong demi hal sing sifate sekunder, sing gak penting direwangi napa? Makanya fatwa saya dalam masjid ya seperti itu. Sekarang tren apa boleh uang zakat diberikan masjid? Kalau jawab, menurut Imam Qaffal sabilillah itu artinya bisa masjid, bisa ya bisa masjid. Tapi masjid saya ku lucu. Nak masjid digo sujud atau gon sesuci, misalnya alat-alat mandi lah, pokoknya sing digo sesuci. Ini cara kula gak masalah. Kadang masjid tuh ning desa sing Jumatan arang-arang, menarane wae ngentekno dhuwit 200 juta. Pagere entek 200 juta. Lho, kamar mandi sing kira-kira entek 50 juta iku cek nganggo sandal. Tutupe keran iku kadang coplok. Kalau menurut saya masjid itu satu paket dengan tohara, mergo syarat saya sholat itu nak sucine sah. Mulane ning gone masjid itu Allah nyifati فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Masjid yang baik itu siapa? Masjid yang di dalamnya itu banyak orang-orang sing sesuci. Saya ini paket sesuci itu melibatkan air. Kalau airnya baik, alat sesuci baik, berarti masjid itu baik. Nah, saya kira kayak masjid menarane larang, pagere larang, lampune wis sangka granit wapik, sangka macem-macem. Tapi alat sesuci nih, elek. Lha iku ora oleh. Jadi nggak bisa, masjid sekarang sudah selera kayak pagar, kayak batu granit sing tingku keramik macam-macam. Nah, sing mutor yang pokok tempat sujud sama alat sesuci, tapi kan gak masalah pakai zakat. Tapi nak sing ora mutor yang tidak mendesak itu masalah. Nah, itu kalau ulama tahu bedanya. Zaman saya pikir masjid-masjid saat ini kan dibangun miliaran, sing sujud ya sudah seperti. Wes ngono mau jogo jam. Lah, masjid dikunci mau demi nglindungi jam. Masjid 2 miliar nglindungi jam sing regane mau 1 juta. Berarti dikunci demi nglindungi apa? Jam. Mengenai dari masjid pelindung jam, mereka ya masjid buka wae, paling gak ono nggon salat. Dan cara kula haram masjid dikunci sing sampai wong ra iso salat. Piye-piye وقف للصلاة, masjid itu diwakafkan untuk. Jadi kalau ruang dalam itu dikunci, tetap gerbang itu harus dibuka supaya andekan orang sholat itu bisa. Neng terase atau pokoknya minimal ada kamar mandi satu yang dibuka. Karena masjid itu diwakafkan untuk, kecuali sudah kasus real banyak preman, banyak lonte misalnya tidur di situ, beraktivitas maksiat di situ. Kalau real, syaratnya bukan tuhmah, real, itu baru boleh. Kalau kita ngalami ada orang lapor bahwa masjid yang di perjalanan karena sepi dipakai pacaran macam. Kalau real, syaratnya tidak tuhmah, itu boleh. Tapi kalau dia tidak boleh, wakaf wong tiga sholat. Bareng ngono mung, gak balik lunga mandek ngono masjid, mandek wis sholat, jebule kuncinan kabeh. Bolak balik. Iki panitia ini bisa ngaji ta ora? Sing wakaf ya sakit kan. Karena sing kepakan sing ape salat wali ta ulama gede kan rugi tenan. Gak sido disolati ulama. Gara-gara kok dikunci. Takok ya rasane, nak dibuka niku, Gus. Jame icak. Oh, dados masjid teng mriki digawe kangge nglindungi jam niku. Lah ya dikunci demi nglindungi. Jam mbek ini kan paling. Nah, cara kula setengah-tengah ngoten nggih. Ya oke lah, yang di tengah itu situ kunci tidak apa-apa, tapi tetap teras-terasnya bisa dipakai nopo sholat. Piye-piye itu diwakafkan untuk nopo. Memang banyak kasus ya, misalnya orang nakal di situ. Wong daerah kula mau kathah pengurus masjid cerita kula. Kathah, Gus, tiyang badhe ngising kebelet teng omah. Niku mara masjid badhe ngising. Perkarane WC-ne bukaan. Ning omah ra duwe napa? WC. Bar ngising ya mulai. Bar sek kula nggih nate disomasi. Kula pengurus masjid lho, gak jadi. Tak takok, lha sing ngono iku pira sak desa? Sekawan, Gus. Lah sing mara masjid tapi salat 20. Lah yo 80 mbok kalahno mbek wong papat. Perkarane walian, bareng dikunci walian sing ape jamaah. Kudu bisa mlayu mulai, perkarane masjid dikunci. Lho, kula kiai tenan, jadi sering wonten tiyang lapor macam-macam. Ya saya dengar betul, syarat kiai harus mau mendengar. Bodoh-bodoh nyata. Cara boleh jadi panitia milih ndi? Ya milih dibuka lah, yang 80 kok. Jadi parah-parah. Nah, kalau seperti itu harus kita mikir maslahat dan madorot. Ya, maslahat dan madorot. Di kula baleni malih ya. Jika bangun dengan uang zakat dan nggak ada pilihan zakat itu, kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah, sabilil khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci yang mendesak untuk kepentingan sholat, kula lah longgar. Ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan sholat. Nah, pagar, menara, apa keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah nopo masjid. Ini kalau suwon sing ngaji kulo, misalnya bangun masjid nomor 1 alat sesuci itu kudu ideal. Idealnya gini loh, bayangno sing ra roh sesuci lan dadi suci. Kayak ulama-ulama dulu tuh, orang kalau mau ke masjid pasti ngelangkahi air yang lebih dari dua kolah. Paribasane cah cilik sing ra roh najis wae gelem ra gelem sikile ijik mergo ngliwati banyu. Kalau sekarang itu udah usum ya, karena orang sekarang lengkek kesehatan itu udah steril, wis ono krane. Wong saiki ya engkek era karuan. Ono steril, ono macam-macam. Boh mari kuman, boh. Tapi itu penting. Piye-piye sifat masjid itu fihi rijalun yuhibbuna napa? Ayyatatahharu. Masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni sing seneng napa? Sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya napa? Air. Jadi ini kulo fatwa tenan. Kalau seperti itu gak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Pagere wong mewah-mewah, tulisannya gede gede, lampune mewah, tapi ra ono sing ngisen. Gagahe ora karuan. Nah, itu yang maksud itu yang kata Nabi alamat kiamat itu sebenarnya umatku naik berlomba-lomba bangun nopo. Tapi kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya mergo fihi rijalun yuhibbuna nopo ayyatatahharu.